manistama'a ila ayatin min kitabillah. Man utawi sapane wong istama'a kang amrih ngrungokno ya man ila ayatin maring saayat min kitabillahi saking dawuhe Allah taala kataba mongko nyatet sapa Allah taala lahu kanggone man nyatet hasanatan ing kebagusan mudho afatan kang jen tikel Jadi dawuhe Kanjeng Nabi wong kok gelem ngrungokno dawuh-dawuhe Allah taala mongko Gusti Allah bakal paring kebaikan yang dilipat gandakan.